kuwi duweni hasate donake wawata taake putrane muga-muga putra kang ditetake muga dange kalo saras oke arepe ngomongne sekolah ya ora sekolah desa iki teh sing sekolah saiki babone teh babone mumet ning omah teh mula aku ngimbo lawan masyarakat Sambirejo utamane karo tamu lan para kadang-kadangku penonton yoke kabeh kudu ngerteni dina iki lak yo nandang diarani Pak Goblok yo dudu Pak Goblok e mula dhewe kudu ngerteni kudu nganggo apa kuwi penutupe mula kuwi jenenge masker ya teh ya mula kabeh wong kudu disetujoni lawan gugus tugas 19 mula sapa kuwi kabeh kudu gawe tata cara kudu digawe sekabehane kudu tuhane apa sing dadi aturane pemerintah lek ya ngono to teh mula sapa kuwi ayo bacutke tak bacutke teh Yeah.
Dian. Ayung biasa meh. Ayo, ayo, kocok, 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 yeah.
Oh,
Berbagi rasa, berbagi kebahagiaan, mudah-mudahan dari pencuri pun pokok tuan rumah sekeluarga